Ya, kembali buat panjenengan satu persembahan di ajeng Pak Warsi. Wis lali carane joget ya Mas ya. Kita ke sana. Kemana? Yes, kemana-mana. Tak gendong. Ampun gendong-gendongan. Kapan gendong-gendongan? Ini lagunya apa kira-kira? Niki pamundutan saking temanten apa pripun niki? Pak Dini kalau ngersakne kan mandap rumiyin. Oh. Engko bar kuwi terus munggah leren salat asar. Wandane wektune wis dibagi-bagi kok. Ini luar Nggih. biasa ning kene iki. Diiringi dengan musik napa niki Mas sing penak Mas? Ya selawatan ya. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Adadama bi ilmillahi sholatan daimatan bi sholatan daimatan bi dawabil mulkilahi padang bulan padange kaya rina rembulane sing awe-awe padang bulan padange kaya rina rembulane sing awe-awe kanca kabeh aja padha turu sore. Ini tak ceritani kanggo seba mengko sore. Kene tak ceritani kanggo seba mengko sore. Para sedulur aja seneng ngomong takabur. Cari gak wedi siksane kubur. Para sedulur aja seneng ngomong takabur. Cari gak wedi siksane kubur. Perintah pangeran mbok kalahne karo kesibukan. Ngeling ana besok siksa ana kuburan. Ngeling ana besok siksa ana kuburan. Oke, insyaallah niat ingsun karena Allah Ta'ala keluarga gareng daerah baru. Nggih. Dadi Sae kok Mas. Sae. Nggih, sejatosipun niki memang sedidhawuhne kalih para wali Sunan Kalijaga ngeten iki. Nggih, dadosaken seni niku kangge nguwataken iman. Aja mbok dadekno seni kuwi kanggo nggogrogne iman. Nah, ngono kuwi. Niki dawuhe ketingale ngeten niku Pakde nggih. Insyaallah ngoten.